Ngastina, komeng dimaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, karo minggat jos karemu, ora ya sakaremu, legane ngatiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu, gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Mbantuna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane, Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep apa? Padake apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ana. Seret jopo. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang nggih kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perlamita lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng Paduka Anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon bilani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina.
nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane awak. Kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong. Ora guyone serius sih. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundangke Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadaning menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Goleki pentul jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Blok geku satu lip. Ma. Manario. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapak Durna. Menika boten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lele. Atat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih.
mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana Uduna wonten dawuh mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan kaya wong keserakat tumunten kaparingana nggih kaparingana sedasa ewu napa gangsal 12.000 supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya ing atase kene iki nggon papaning para priyagung papaning para luhur papaning para nayaka punggawa wong sing duwe derajat pangkat lha kok dienggo drajikan batur dienggo drajikan panakawan Kakang Tuna pripun mbok nek ngendika niku sing penak mungkin nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan Giri lusi jalma tan kena kinira aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora Paman Haryo wonten timbalan gendel anggur biyen kula badhe ndangu sowanipun Bagong Ponokawan Bagong Badararja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina Ponokawan Bagong Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula njenengan ya Bagong tak tampa pangestu Tampanana lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi Dumaweng wijang rumketing gonggong. Ngandel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni. Dumaweng wijang rumketing Werdaya. Ora gonggong, ora. Rumketing Werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggun mengadep sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyen sami kula mboten. Ponokawan Bagong Padararja sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah Nding. Patih Harya Sengkuni. Wilujeng bekti kula kunjung nggih kena patih. Iya Bagong pangestu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong Padararja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemutke karo sampeyan. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga meh nganggo caping, ning lemahku nek meh nggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didal-didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima ki sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora.
Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigita, wigati. Karo anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca kene carane ngono kuwi. Arep cantrikmu akeh, arep sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung merga kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Anu. Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong, nak tampa pangestuku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane kowe karo aku. Bagong, udah raja sak pratamu. Mantune mundur kana wilujeng ya. Pregan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Bono wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene caidan dungkap angka sing arep tok pangan wae apa mboten wonten to ora ana oh nggih sumene kaliwati ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan duwe pepenginan apa ngaten sinuwun sawetawis kula tak cerita nggih. Iya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko
mapan negara Ngastina. Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo Pendhita Kondang Monyor-monyor. Kalau kengrat Pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nai ngaten. Bawa Durna kedah sapet jagung lan pun bagong menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho. Betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun mbak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Durna ina panalingane rumajaring ratri. Tinenggak jangganira kapisanan. Aning mrang Bratayuda ing entos walu gempor manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku nggih butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe wis puluhan taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa? Kosike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul di adopsi karo Semar. Lah asline kula niku pengen goleki karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane, nek ratu. Alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane, nek satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku, ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu, mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mlengking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna? Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki ndek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana. Nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandu Pramuka. Ngawur.
Prabu Pandhu Dewayana. Prabu Pandhu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagadgirinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus Badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoi karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Destarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone ledhek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap ger. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo Pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Listrik kowe tak pateni kowe mudhar kabeh kok. Apa meneh menungso? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake. Ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh, aku dadi kowe nundung karo Begawan Dana. Ah, ora iso pokoke gelem ra gelem sampean kudu lunga.
ora gelem lunga saka negara iki aja kelakon dosa ngendi kepethuk dono tendhangi wus lole panos maning jajaran surtaning bawana iblis lanat lah kok dadi kowe kaya ngono Bako dinengke karo wani karo Begawan Durna aku ki ala-ala ki priyagung aku ki piyai luhur aku ki pujanggane negara Ngastina kok meng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki dinengke malah nyelangkak sadhuwuring tenggak aku ora ngerti karo bapakmu arep minggat jos karepmu ora ya sakarepmu legane ngatiku loh kowe kok ya ngadeg ha wis tak obati ket mae 1 jam sebelumnya mulai aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung ha piye adunake kaya ngono e padake aja waton ngawu gawar-ngawur Dur kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat kebangetan nggih nyuwara kowe wis ra iso nuduhke bapakku sapa kowe sing ngunek karo Bagong kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa singa barong penyakit to pancen penyakit ya Dur ya lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna sing tak wedeni apamu nek meng kowe nesu nek aku ora wedi aja kok kowe Prabu Duryudana kok nesu Bagong ora wedi Sengkuni iki apa kok nesu sisan Prabu Karmen ya Karna iki kon nesu aku ora wedi Kartomarma Sato sak kancane Kartodendra Kartopya Karto Adang kabeh kon nesu aku ora wedi Bagong nek nesu ora diosawa-sawa dadi aku wis niat tenan bengi iki nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora do ngaku ora ngomongake Nalendra Brahmana ora ngomongake satriya senopati lurah ajiar apa padake apa manggil tenan aku ngaku ora bapakku sapa aku ora ngerti wis tenan ora ngerti tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba bar bali liwat ndi aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina Durna ketok Jyatasi mboten sah lole-lole ditanggung kok ya wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan nek ngerti ya mang duduke kula mboten ngerti Dik Pati nek mboten ngerti nggih pun omong opanane karo Bagong oh Bagong aku ora ngerti tenan ya Gong aku ora ngerti tenan kowe aja maksa karo aku ya Bagong nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong mata kok gedene kaya ngono kuwi mata apa-apa Bodoh ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ono syarat jopo. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang nggih kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi Weramitul mantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng Paduka Anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa.
Don bilani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Sing halus. Oh, medhun undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yang kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhani aku, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Kowe lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat 5 karo aku wis pas. Ana perang par gonggong. Ora guyone serius sih. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mung kari omong, mung kari kepenak. Mung ngono kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, lele. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae lengreng ngono. Ayo kowe mawar ngondhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak padane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Kula ki bantu jepreti. Aduh. Kula nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong.
Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki Alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye ndelok sik ning Durna Cekeli. Yo ndelok sik Durna Cekeli. Iki acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe lha mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kuming Ponokawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo Bapa Prembanduna. Bagong, aku sing ora nrimake sawangan Kurawa seglaris papan bakal sak biantu karo Bapa Prembanduna. Apa bareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mandha. Karto Marmo. Arep ngopo kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tanganing Karto Marmo. Panggah tayani gane ati. Wah!
mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai dicobani ayo Antasena. Oh Pakde, panjen aku ngancani karo Bagong mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne Antasena. Piye mudula Bagong tekani krincung cara sikile arto kapake bojo cari krincung sikile Undurna Antasena sik jebul jauh timbano yo modal wejan modal iya modal we Jajah mlatai imbagian padha-padha. Coba Bagong, kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali begawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja butek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu Nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngeceh aku kowe. Kowe ngeceh kowe, ora ngeceh. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep odor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, areng apa? Titi bantanganku kekakon titi njongek-ngek nyawamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Gak omong, guys. Gak omong gak ngantem, guys. Kok omong kleru-kleru. Kelakon mati dening aku nyo. Odiar kowe. Agene men kaya ngono. Aku iku rino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nang antemamu ora sepiro wae nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to, kowe iki nang gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Kemonjo banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, walesen. Cici traksi. Aku walesen. Kepiye? Aku walesen kowe ora mundur, mungsuh Bagong tijungake ra nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo, gegek anon mergane Pak. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi, aku yakin kok. Ndak aku kudu dihapusi penrawit cilok aku mati jeneng aku.
mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Kurawa bubar maut mundur. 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 Interaksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lho lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar meguru anyar. Kuku antem sirahe rapopo man? Suarane mak klothak. Kok kaya antem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada memendono matane. Terus kula citang sirah mundur iki mergane patimu bres. Kowe diantem Udan. oh wong edan ora Candas aku digebuki terus mangger man. Pun cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? heeh Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kali si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. iya Neng nang dudu nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para Sasata Kurawa nyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piyene kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methoke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Lah iki wasan. Piye kok? Nah, Piye? ana iki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Kula Durna mlayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu Sampeyan tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles wi tak methuke saka kono. Siap. Mlayu nendi, Mbah? Kula niku menjane mung arep takon karo sampean, mawang sulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mengerti aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Panjen. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kali kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Oh, Bagong aja, Bagong. Ora iso. Wah, candala bondo.
leboke pakun jalan pakake macan aja ora mlayu ngopo mbah? Bagong aku minta maaf aku njaluk ngapura aku ora iso ngandhake bapakmu Bagong aku aja to pilara ya cangkemku leboni walang njaluk ngapura ya Bagong piye Gong? kok niki sing kudu menghakimi aku asli aku mangkel nek carane ngene iki sampean bloko mboten aku ki ora ngerti tenan Bagong wis nek ora ngerti titeno tendangi siramu sik Gong sik aja ngawur iki pendhita lho Gong terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu aku sing ora trima arep dikaya ngopo iki gurune bapakku Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono bener Antasena matur nuwun ya putu aku wis tak lindungi meneng wae tak rembuke sing apik-apik Mbah iki lho cah bampung ngerti tata krama ora terus sampe naik dhewe terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan kowe jane melu ngendi ta kowe mulak-malik kowe no sena ora positif kowe ora krape nacane ngono iki mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku nek kowe arep gendak sira karo Begawan Durna aku ora ngiklaske kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya niki luwih-luwih kowe arep jemparani karo Bapak Durna Yang Durna aku ora ngiklaske iya ketok gedhamu saiki ketok lorekmu kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna ora masalah kowe ngeman karo mbahmu ora masalah ning aku saiki iso nitik aten-atene Antasena kaya ngapa njaba karo jerone wis beda cangkemmu sing apik lho Gong cangkemmu kowe lho wani karo aku meng perkara Durna lho iki meng perkara Kumbayana kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki padahal mau sing ngakon kowe Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula ayo tak terkira nek Durna takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ora wangsulan jotosi wong loro mau omongane sapa ngono kuwi iki tak rekam ning HP lho isih tak rekam ning HP ku aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna wis aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk aku arep nekat nek kowe nekat saiki wis beda perkarane ora aku ngewangi kowe aku ngewangi Begawan Durna motar kowe arep ngapa kowe oh sepelekke ora arep kaya ngene iki akeh wong belani akeh wong tresna mula saiki kowe arep ngapa kowe arep bantu arep Begawan Durna kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna ayo bandaran aku konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi weh gleleng iki saiki wah suarane terus kaya nyewa sound system ya bengok-bengok sak penake dhewe apa dikira aku wedi Mbah dume sampean diwangi Ndara Antasena aku wedi karo kowe Gong kena kandhane ora lho ora basa ora apa tak wis nekat tenan ya mati nang ngene awujute kok bambane bali doyak-oyak bang plecet wong modar nek kene mbok ya wis nek ngono kowe ora kena tak kandhane ora bakal ana kandhane Antasena nek Bagong ora kena dikandhani pateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong oh cangkeme elek ta iki cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki wah lambene jan senengane nglincipi cara papak nglincipi perkara wis saiki kowe leren ora ning aja ngantemi Begawan Durna tetep tak jotosi nek kowe jotosi Begawan Durna mungsuhe aku ora wedi karo sapa nek kaya ngene iki aku wis nekat tenan nek ngono kowe wani tenan karo Antasena sing tak wedeni apamu iki mergane ayo bangga kayane gawe ngati
kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga tang. Kula mangga tang. Bayak tugel. Waduh tenan iki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Gift kok ya gelem kok kula. Mana wae lah eneng sing wangi. Lah tak kowe mlayu ketiwanane. Kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Iki jak prahmen iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kowe ya cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tantem nggon cengel terus ndungkluk terus tiba ning lemah cacat ora ya cacat sing wis pirot-pirot kok nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk niku atos kok iya terus iki karep piye terus niki pripun kula ngendi jelas Durna ora ngerti janjane aku arep ngene dalan karo kowe ning aku wedi kok wedi masalahe nek aku katut-katut mengko aku nampa duka luwih-luwih aku bakal dipidana sebab ming ana siji sing ngerti kudune ngerti ming ana siji sapa dewa papane ning kayangan kowe munggah ning kayangan Suralaya lho apa iso ana kereta lho nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6 Suralaya basa wah Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matur Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Kok suwe keleke papat e ndak sung kelek loro wis suwene ra jama-jama kok keleke papat kuwi kayangan ngono takon Bu Kulun kula nyuwun prisa bapak kula sinten nek Bathara Guru ora ngerti amuk kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo nek aku modar seneng iki mung titahe dewa kuwi wong sing nguasani kayangane ditau kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksudnya iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh monggo ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Ora ana sing iso ngalahke kowe. Yakin aku sumpah. Nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, menbluk iki menan. Iki men kata-kata kosong iki menane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar. Ning nganti iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu gawe karo bapakmu sing tenanan ning mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den.
wadake. Arep apa kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Mripate merem-merem. Menengo ta iki lagi ndonga e. Mah dilokke ora wis men. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko gelu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dum-dum. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dum-dum. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Madurana. Nang ya kok. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang boko muska kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
ambragantung awito denceng dencengan Mas Nomo Sidam karing bangun langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra merkencong warudayong Pak Pong Bu Bolong kali cedhi sapa sing gawe punapi di Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa nuwun pamunten Di menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi dumapipun Karo Gusti Pangadal sebab paduka menika dewaning para dewa nalindraning para Jawata mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng muba musikin titah nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng Karo Gusti Pangadal Adi Pramesti Kakang Narada punapi ibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman mboten wonten jamak mampun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada mboten purun nanyang krim nanging kula ingkang mbatang cangkriman menika naminipun mboten nilok Kakang dalah inggih menawi kula mekaten kula badhe menjatung sapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayuwaing pandhita malih tinggal menawa dene wujuting satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten namung mugi antatosna ing kawuningal yen jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru namung titah menika kawula alit nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan lan mugi antatosna ing kawuningal menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat boten pinter anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di menika ingkang dados kuwatos sing manahipun Raka Sidi Pangadal Adi Pramesti Bathara Guru rikat lampahing rata tanpantara prateng sukuning argaram kang tumingal Uram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna Mbalaksana kasara ingkang wantun minggah wonten ing Bale Martya Kundha Manik nenggak majanipun Lurah Semar ki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata meterang karya kagiat kang samya mulat kang nyarwangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone dalah
wedok ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula aturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning Kayuwangen. Ing mekaten tumriki timbal menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong padha raja sak prapta kita Ponokawan. Ong ilaheng. Gus. Lah kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang lamun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titake ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Pukulun. Ya teruske. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika ngripun mados kaos wonten pundi Pukulun? Rak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Nggih ta Pukulun? Jab niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Silakan. Bagong, wonten dewa Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mboten Pukulun. Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun. Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh. Ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning Kayuwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak tuthuk gendulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nek pinggir kali ngaten iki. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ing wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa to? Dono Kasino Indra. Ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulan? Ulun. Pukulan. Apa wigatine dene kita suwana ning Abyantara Ulun? Pukulun menika satunggiling Jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena apa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Iki kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka Pikulun Sang Hyang Jagat Dunia. Jagat Giri Pratingkah. Nyun apunten mboten apal Pukulun. Jagat Giri Pratingkah ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pundi engko jemet paripe mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong dene dukap ing ngangka loro Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Mbois kok mbuya. Mbuya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3
Sejatosipun manah kula menika menangis, Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditetepengen kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Gombak dengkulmu kuwi ra. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mas pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya ming dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar. Atene ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong namung wangsulane Bagong, kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning suwijining wong wadon. Emangku padake cah cilik. Emangku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyeli wong kulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae bale jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Kulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana gendruan meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Namung crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kancawan. Cakentir. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti melayu.
Kowe mlayu ra we. Kowe mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe kowe mulung ora. Betul aja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae. Plothot weteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku. Ngapa begogok nang kene? Hah? Ulang-ulang modar tenan aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke ning lemari es. Bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning Karang Kawidodarene apa ya? Sempatan iki. Kene iki mesti widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipun nirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ngundamara ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Ndunguleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawut kowe. Koko Prabu wong timbalan Yayi. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dina sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Boten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening Paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Prasna kakangku aku ngaturake basaku. Ya Dimas Werkudara Datumpa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna Datumpa. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Ya Kakang Semar Datumpa. Pangestu Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu renga pasuryaning Kakang Semar.
ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken Somaduka Sang Nata. Kakang Semar Darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepundhen kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarine mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papandhenengipun anak kula Bagong. Nggih namung aturuni ngoke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Nyatanganing kalangguran aklar pandan moncar tinon lir kekonang sumsara titan padang kasoran bacaring purnameng gegono dasari mungsa katiga dereng ngantos pareposo mimbal wacana kasaru rawing Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara karya kagiat sangganing para Pandhawa lang-lang ing dia mangu-mangu kong ganduan kon laguning lekas kita linuting ngidung kadung kadoreng hamomong memangun manah rahayu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Puntadewa Luntomba kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntomba Guru Hakeka ngaturke sembah Werkudara Luntomba Kulun ngaturaken sembah iya Arjuna Luntomba Guru kowe do slamet to pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng wonten menapa Pukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi Pukulun menawi kepareng kawedhar dhateng ing wayahipun Puntadewa kepareng kula cumadung dawuh Puntadewa yektine prapta ulunana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya lah kok kaya wigati banget ngopo Guru mugi ndadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe mugi ndadosna ing kawuningan Kakang Semar Kakang Badranaya Kakang Ismaya Bagong sak mangke dados parang muka wonten ing kayiwangan piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun monggo nyantenipun sampun kula paringi priksa ewadene Bagong boten pitados malah sak mangke mutha-mutha dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar pancen menungsa ratatanan gawe wirang
Puntadewa wonten timbalaning ngadawu mengkono nungguh kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulup mboten wonten ulun ana mriyen lah kok teka Bagong malah samangke dados geger wonten ing Kayuwangan ngantos paduka Hyang Adipu ulun kepelajar saking Kayuwangan Kresna ulun jaluk turung ndakno kamur kaning Bagong aja gawe isin ing Kayuwangan mongso boronggon kita bawasa kelawan Ponokawan Bagong nok ngistaken dawuh kula nyuwun pamit Bu Kulun kepareng lenggah langrupi wonten negari Ngamarta iya Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta Kresna kunjang gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung usai jagat Dewa Bathara jagat Pangestu lah wis tak bedhek to pukulun Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger Kayangan Suralaya. Wis, kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya. Ora mawas pepundhen, ora mawas sapa-sapa. Rawe rantas malang bakal raputuh gancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong dalem bojo kaya ngono patrapmu kowe iki wis tuwa Bagong anggap wis tuwa semene bocah lu nek ngentek-entekke kempongan lho kowe manuta karo aku pripun apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ing kaya mengkono mau bakal ngorek-orek marang bendaramu ngorek-orek pasuryaning Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong terus ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulun Manikmaya kepiye kula urung ketemu karo babe sapa bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning Kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentala karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku pemainnya bal-balan main bal-balan dasmu apa-apa ditendang kena kandhani ora kena kandhani ora kula
gelem dikandani nek wancon Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah. Betul. Mumet e. Gamane wis mandeg barang kok isih begejigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kok tingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur sak karepku nendhangi sak penake dhewe tak dirati pupune. Sapa Werkudara gila mrinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur ya men sing penting menang. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsuh aku? Lho. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu karo kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tanggo mlayu kok sorane tuk-tuk-tuk-tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega senengane ku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan. Wani tenan. Mati dening aku e. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dening aku. Lunga. Tak jiri ora. Asline jiri ae. Kena aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mil. Aku tak takon kowe, Mil. Ora duwe anakmu to? Anakku Ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kaya duwe anakmu, kaya anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho, Men. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Buen ki sumo iki, Pak. Lemu mungsuh lemu iki. Sepatane mudar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan.
Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki bocah kok arep wani karo wis ora iya. Pokoke luwih. Mati kene kowe. Men. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadusina pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane wah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Ngopo kowe wedi karo aku kok ngejak cah cilik? Kula iki nyuwunaken pangapunten. Ora ngopo kowe? Engko setengah 6 tangi adus terus nata jadwal sekolah. Kane kok kelitian. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Posiwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa iki? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bagong. Sirahmu kok templeni. Borok Bukulun. Kok dilapke cangkem Bukulun? Iya. Apa to kang dadi gegayuhanmu Ponokawan? Kula kepengin ngerti wong tua kula Bukulun. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Pukulun supados Pukulun paring palidamar dhateng kula Pukulun. Bapak kula sejatipun sinten Pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene ulun critani. Pripun Pukulun? Sawijining dina ora mundura nggon kita tenguk. Nggih Pukulun. Abab kita ambune ora. Nambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwat. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Pukulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebda dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbe rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng. Kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk lan Garing mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil.
Berarti napa? Berarti iku ya apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Pikulun Bathara Guru menika kepara nyata Pikulun? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Pikulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan ing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandani nek didaya kaya aku. Mekaten Pikulun. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Pikulun. Kaya apa jeblenge nang? Sapa to? Jeblenge nang kene apa? Lho kok lunga saka omah. Pikulun, Iya piye? kula nyuwun gungan bareng Pikulun. Pun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petro kali Gareng Pikulun. Iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pikulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Ngene ana. Hah? Sebake kahutangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Pikulun, sampun marem sanget Pikulun. Yo, yen wis marem nyuwun pangapura kalawan Manikmaya. Pikulun Manikmaya, Bagong ana apa? kula nyuwun pangapunten nggih Pikulun. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan nuwun paring pangapura. Matur sembah, kula methek jambu dipunirmana kalih Pikulun. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmala. Kali jambu kluthuk Pikulun. Iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh, kita wis marem. Sampun Pikulun. Yen kita durung marem ulun medun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Pikulun, sampun cekap semanten kemawon Pikulun. Mboten ajeng macem-macem Pikulun. Kula pun kapok temenanan Pikulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo ulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, akarang ya sing jeneng wong gugat. Lah nek men kepengin ngerti bapak kula soal jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane men. Didongking ngono kok wis. Lah mau ora wis dinene ngerti karo Bathara Guru kok isih mesa ora trima. Karang sing kula ajam niku Pikulun Sang Hyang Bathara tenang. Meneng kok tenang. Oh tenang lemu banget kok ora. Kok babi glumbung